kamar tidur kedua ya. Wis kayak gini modelnya. Sing pasti ono jendela sisan. Nah, saiki langsung memburi rene. Nah, menggo nasab sebelah kanan kini iki. Nah, iki nang nggone area dapur ya, Don. Gede. Wong mbok ngene yo. Wis level ya ready kira kira lu ngene, tapi nek mbak ojo koyo ngene, muncat yo. Nek masak gak ngramul kecokate rono iku nih lho. Ready kabeh yo. Nah, sebelah kiri kene iki nggo sopen gawe mesin cuci pada kene, iki krane, iki cepane yo. Nah, iki pembuangan di pojok. Nah, saiki menggo sebelah kanan kene iki. Iki nang nggone area kamar mandine, kiwa tengene wis mikan full. Wis ini nggih duduk, sekreset ready, shower ready, wadah sabun ready ya. Saiki langsung ya tak ceritani nang kene. Nang ruang tamu kene yo. Iki mangko omah nih ukuran nih 5 kali 12 harga 285 juta. Untuk lokasi berindo wis, beriamat naik amat down kayak wis ngene kasih bilang ketemu bentul mas, tunggu deh, wapi.